Terus, Awakku kesel, Dik. lah yo kesel ndak aja mendem. Kesel nek yen ora mendem, ora marem. Cok. Ngono maksud. Aku nek yen mendem, Lah mendem enteng awakmu. Awak kesel. Ya awak enteng. Ya wis ndang turu wae ben enteng. Ndang turu ben enteng nek ono. Loh, Iya ndang turu wae. yakin? Ndang turu. Ndang turu kono nang ben. Mak. Gak turu. Gak turu yo wis karek kowe lah. Nah, kok bodoh nih. Bodone apa? Kayaknya kopi. Kopi ya. Dengarin. Iya tak gekno.